Santo Yohanes Pembaptis, Sang Elias kang anyar. Panglimbang 5 menit dina Setuwagi tanggal 13 Desember taun 2020. Kapetik saka Injil Matius bab 17 ayat 16 tekan ayat 19. Ana panemu kepara piwulang menawa Nabi Elias lan Mesias mono ora bisa kapisahake. Sadurunge Mesias rawuh, kacecalani luwih dhisik dening Nabi Elias. Monggo sami kapirsani kitab Maleaki bab 4 ayat 5. Sang Nabi sinampiran aya nyawisake marga lurus lan lempeng kanggo Mesias kang dicecalani. Dalan mau arupa sikap pamartobat marang Allah sarta ngenerake manyawang umat marang paraga Mesias kang dicecalani. Mula rikala Gusti Yesus ngepyakake diri minangka Mesias, panjenengane kudu bisa nuduhake marang para ahli Taurat lan wong-wong Parisi Nabi Elias kang dikarepake. Para murid ing waosan dina iki mbat-mbatan utawa miterang karo Gusti Yesus ngenani piwulang para ahli Taurat ing cecala. Saktemeni para murid wis kayakinake menawa Nabi Elias pancen wis rawuh pirembugan karo Gusti Yesus. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 17 ayat 1 tekan ayat 8. Sing dadi persoalane yaiku menawa rawuhe Nabi Elias amung disekseni dening murid tetelu, Santo Petrus, Santo Yakobus lan Santo Yohanes. Nek ngono, banjur kepriye anggone Gusti Yesus bakal nyakinake para ahli Taurat lan wong-wong Parisi uga wong-wong Saduki. Kudune Nabi Elias ngatingal marang para panggedhe mau saengga ayan kamesiasan dalem Gusti Yesus luwih gampang katindakake kepara sinengkuyung dening wong-wong mau. Mangsuli pitakonane para murid, Gusti Yesus malah ndumuk marang Santo Yohanes Pembaptis minangka paraga Nabi Elias kang kawecakake dening Sang Nabi Maleaki. Eman, Sang Nabi Elias iki ora bisa katiteni kapribadene enggo sinedanan kanthi katigas janggane. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 14 ayat 1 tekan ayat 12. Kanthi ndumuk Santo Yohanes Pembaptis, satemene Gusti Yesus kersa ngendikake menawa rawuh lan karya dalem Santo Yohanes Pembaptis mono ora amung saka karepe piyambak, ananging awit saka daya lan kuasane Nabi Elias. Kaya dene Elias martobatake bangsa Israel dek jaman paprintahan Raja Ahab biyen, kaya mengkono uga Santo Yohanes Pembaptis ngajak bangsa Israel padha martobat. Kaya dene Nabi Elias nuduhake karya dalem Allah arupa geni saka langit kang nyamber daging pangorbanan saengga bangsa mau bali manembah Allah. Santo Yohanes Pembaptis uga nuding Gusti Yesus minangka Mesias kang maha kuwasa. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 3 ayat 10 tekan ayat 12. Saka kene pitakonane para murid antuk wangsulan saka prastawa-prastawa kepungkur kang wis nuduhake kabeh mau. Rikala para murid gelem klelimbang lan maneges mesti bakal tansaya kateguhake imane. Nanging para pangarbangsa Yahudi kang ora saguh niteni pribadi Mesias kang rawuh ana diri Gusti Yesus uga bakal nangkep Gusti Yesus banjur kasidani. Santo Yohanes Pembaptis dadi cecala rawuh lan karya dalem Sang Kristus, nanging uga dadi cecala sangsara lan tiwas dalem Sang Kristus. Para tresna pelem kinasih, rong perkara bisa kadudut minangka piwulang saka waosan dina iki. Banget ing gamblang menawa kang padha kita sranti rawuh ing mangsa Advent iki sawijining Mesias, mula ora perlu ragu-ragu. Kapindho, Mesias kita dudu sawijining pemimpin perang lumawan kekuatan bala Sorodadu bangsa Romawi, ananging sawijining pemimpin rohani kang lumawan daya kekuatan Allah kanggo mentas menyang kamulyan langgeng. Menawa panjenengan percaya, roh Elias lan roh Mesias uga wis kanugrahake marang kita para pendherek dalam Gusti kanggo seksi rawuhe jaman anyar, jaman kamesiasan.
Suawi sami munjuk, kunjung asmo dalam yang Rama sayang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci, kados sing mula buka samenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asmo dalam yang Rama sayang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.